tawisipun banyak khotbah di antara dua khotbah. Nah Jumatan itu loh Pak, kan kadang khotibnya itu lega, termasuk ini sholat id, jadi bingung, mandi banyak itu, nomor kali, loh malah ngobrol, bingung, nomor kali, itu banyak. Jadi sajane malam Rebo niku ya wis Rebo. Malam Jumat ya wis Jumat. Malam Kamis ya pun Kamis. Mergo ganti dinone, ganti tanggale niku hulu busames tenggelamnya matahari. Nek cara Masehi ngenteni jam 12 bengi. Nek cara Islam boten. Pokoke maghrib niku wis ganti dino. Sakdere matur pokoknya aja pindah itu mandi banget di antara sing kepapat pertama kali turun hujan. Jadi dua pendapat sing pertama udan pertama rendeng pertama saking mangsa ketiga. Jadi udan pertama ini kok winginane niku bar ketiga rendeng biur udan pertama. Wah niku donga Pak, mandi banget. Malah nek ngendikanipun Said Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki saking Mekah niku mboten namung donga, sak udan-udanan sisan. Lho saestu mergo tetese banyu udan niku wonten malaikat sing gandrung. Tapi nek delok umur Mbak, nek wis sepuh ya ojo ndak masuk angin. Wah donga wonten mawon nggih. Niku sing apa-apa. Pendapat yang kedua mboten kudu pertama mongso rendeng mboten. Wis pokoke nek udan wonten mawon. Duh kapan mawon pokoke nek ujug-ujug Jawa udan niku deres donga. Wah niku mandi lah. Sing